Iki sing sering kula telepon. Aku nek telepon mesti, "Halo, Adik." Kene iki. Adik, halo Adik. Kowe Mudin Irian Jaya. Dalam negeri ora iso telek wedhus. Serintil. Telek kebo, letong. Telek kucing. Telek kucinge apa ya? Telek kucing ya telek tai kok ya. Lho, ya toh jenenge pikirane tai tok, mane tai ku jewepet jawabe lho. Enak endi bakso karo sate? Enak sate. Sebab aku wis tau mangan bakso, wis tau mangan sate, iso mbedakne rasane. Betul. Nek soto karo mie ayam, enak soto sebab aku wis tau mangan soto, wis tau mangan mie ayam, dadi iso mbedakno rasane. Lah nek pecel karo telek enak ndi? Ya enak pecel. Sebab aku wis tau mangan pecel, ya wis tau mak. Nah iki lho. Alah bisa ya, aku kelakon dadi bojone. Ayo Be. Ayo Be. Bisa. Jabat muraluwan. Dang tak desane cah cilik nek digeten do. Cah cilik. Jas horek. Situasi horek. Lho wingi kok awake dhewe kudu semangat. Mumpung sowan lugunipun mapan ning SMK PGRI Wlingi utawa kondange SMK Petil. SMK Petil iki mbiyen jaman cek cilik. Nyang apa? Saiki wis Hammer School. Lah, somben luwih gedhe neh, wis ora Hammer. Apa? Bodem School. Saya gentine Ganden School. Mas ya hebat luar biasa. Tenan Mas, luar biasa. Mumpung suwira tau ketemu karo Pak Gareng. Ya, mumpung niki ulane tasih ulan Mei. Lho iya no, Mei. Ulan Riyaya, ulan Sawal. Kegolong Sawal to. Sawal kok Mei iki lho. Ya isih ulan Mei, Pak. Nah, ngono. Ngaturaken Sugeng Riyadin minal aidil faidin, mohon maaf lahir dan batin. Oke. Sepinten kataing kalepatan kula panjenengan pun kula paringi pangapura. Sah Pak nggih. Sik balenono. Ngomongmu keliru lho, ngomongmu keliru. Iki dalang dijak riyoyonan kok ora iso iki. Ngomongmu salah balenono to. Pak Gareng, niki ulane tasih ulan fitri. Boten kesupen ngaturaken Sugeng Riyadin minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Kataing kalepatan kula panjenengan pun kula paringi pangapura nggih. Sik to. Kowe iki pon ora to karo iso kowe iki paham basa sampean contone Mas Cobi Mas sampean contone. Ngene lho. Nah, aku njaluk pangapura, saking luputku aku njaluk pangapura karo kowe, ngono lho. Iya tulis sing gedhe pangapuramu, tuwa sing sabar ya. Wis maksudku aku ki nyontoni kowe iki lho. Mas Gareng ki nyontoni awakmu. Aku nyontoni kowe, lek ngomong kudune minal aidin wal faidin ngene lho. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin, sepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Iya ya Le, wong sabar, sing tuwa sing sabar, sing ngomong sing enom, sing gampang nesu. Kowe iki jangkrik. Wis sampeyan njaluk sepura mosok aku meneng ae. Aku ki ngomongi kowe iki lho, dirimu lek ngomong ngono kuwi. Mas Gareng kae nyontoni awakmu. Nyontoni awakmu nyonto Mas Gareng. Nggih, nyonto. Kados wau nggih? Heeh. Bocah koclok kok kowe iki. Kowe iki cah gendeng. Kowe jane niat njaluk pangapura apa gawe masalah kowe? Lho nggih njaluk sepura to Pak Riyaya, njaluk gawe masalah kan yo ora. Lah njaluk sepura kok kaya ngono ki lho. Kowe iki ora njaluk sepura tapi malah gawe masalah. Contohno do. Kowe iki ngene lho nuwun sewu ya Mas TB. Kowe iki bocah ora isin dipirsani SMK PGRI Wlingi, SMK sing hebat. Nyapa kok isin? Aku cak STMI kok. Lho. Apa? Kowe geng Pak, kowe musuh karo aku Pak SMK PGRI Wlingi karo STMI kok. Lah sekolahmu e pira? Kampus kuwi lho akeh. Ngarep kampus 1. Terus kene kampus 2. Kowe rong roto kampus 3 ning ndi? Ndi Mas? Nggone Pak To Pasar Templek. Cah-cah neng ngerokok karo neng wis ngene. Kowe iki kok ya urus teko kono lho kowe iki kok ya. Kowe Pasar Templek iku kampusku ana neng kono. Neng ndi? Nek pelajaran musik aku mesti rono. Neng apa? Neng gone simponi. Awet dhewe bersimponi kono. Karaoke Ria. Ora cetha kowe ya. Aku.
Wah, hebat Pak niki acarane napa Pak niki? Tasakuran Purnawiyata. Tasakuran Purnawiyata SMK PGRI Blingi. Ki Purna tahun 2022 2023. 23. Aku angger ini angger sowan ning SMK PGRI Blingi ku isin. Lah nyang apa? Kok isin? Kudune kowe seneng, kudune bangga iso ditanggap neng kene. Oh iki sekolahane gelem wayangan lho. Iki dadi barometer lho iki. Lho, iki wayangan 2 tahun sekali mesti SMK PGRI. Mesti wayangan. Ditanggapi seneng Mas ngaku isin. Kok isin? Ketemu karo mantanku. Sapa? Sapa? Tiara. Tiara. Bu Tiara guru bahasa Inggris. Wah, ayune pol Pak iku Pak. Wah, cacah sekolah yang angger gawe rok iki senengane nginceng ae. Kurang ajar iki. Ngono kuwi jenenge ora apik. Jenenge murid iki nek karo guru kudu hormat. Hormat. Enek lho guru kene sing paling gak disenengi karo muridé. Sapa? Bu Endang. Lah nyang apa? Lah apa? Kene jimuki sepatu sing ra padha iki jimuki. Lah iki kedisiplinan kok kuwi. Akhirnya mulai sepatune sisih dicangking ngono lho. Tapi ra apa-apa, itu wujud dari sebuah kedisiplinan. Karena SMA PGRI Blingi adalah mendidik kedisiplinan untuk maju ke depan. Nah, iki jenenge edukasi iki. Edukasi. Lah nek Bu Endang ra sepiro wae. Lah nyang Lah nyapa? Aku ning kene petuk karo musuhku. Sapa? Siapa? Pak Stefanus. Rambutku entek gara-gara Pak Stefanus, Pak. Bola-balik kena cukur. Bahaya, pancen bahaya. Biasanya nek kena arit, nek kena peso, nek isa lho ngene dadekno Stefanus nek tangan. Kuwi tetanus. Tetanus. Oh iya tetanus. Meh mirip ya karo Stefanus karo. Masamu Pak Stefanus mau reken PMS wae piye kok. Lajeng dalu Pak Kepala Sekolah Pak Bambang Setiono. Lho apa lho? Wis pirsa to karo Pak Bambang, Kepala Sekolah SMA PGRI Blingi. Lho piye teman? Apal to kowe? Bola-bal ditanggap ning kene kok ora apal Lho, isin mosok, to. mosok. Pak Bambang. Piantune piye? Piantune. Wah gedhi dhuwur kacamatanan. Ganteng Pak. Piyayine sing ndi? Lah wis lungguh ning gone kono goleki dhewe ngono. Kok goleki dhewe iki ya dudingen ta yuda ben roh ta Ora yuda. ketok. Boten ketok ulap niki lho kenging lampu kula ulap. Pokoke lenggah teng mriku. Oh. Pak Bambang matur sembah nuwun Pak. Wah, Kenal akrab kowe. Oh, biyen ning gone Mbah Gampeng karo aku ora mulai-mulai. Kowe tak sowampluk Mbah Gampeng kono ngawur. Mas Tip, masa kepala sekolah kok sobone Mbah Gampeng. Pak Bambang ini nek neng Gampeng ora tahu. Dek seringe neng gone stasiun Talun. Padha ae. Masa golek banci. Mboten Pak Bambang teng mriku niku menehi penyuluhan, menehi pendidikan. Betul. Bahwa Kabupaten Blitar itu harus bersih dari yang namanya lokalisasi. Prostitusi. Nah, dadi ning Blitar iki lokalisasi wis ora ono. Mergo saiki zamane online. Alah. Dadi luwih cepet Pak, luwih murah ngoten lho. Ora enek. Kowe kok tak diacok rumah saku. Iki ning SMK PGRI lho. Iki teng SMK teng lapangan ngene kok. Ngerti pura? Iki lapangan SMK ini mriku lho. Lah iya maksudnya walaupun kita ini di lapangan, tapi niat kajate sing kagungan kerso itu SMA PGRI. Lho lah iya. Lho lah iya. Ini kan edukasi toh Pak. Edukasi Bapak Edukasine lu gonci. Edukasi mundi. Mengenal aplikasi hijau. Wah aplikasi hijau barang rumah saku. Kowe iki omong saomong kok iso iki dipirsani karo Nggih. para-para. Nggih Pak. Paling tidak neng dunia pendidikan sivitas akademika ilmu pendidikan yang ini ki awake dhewe sebagai seorang seniman harus papan gawa empan iso nglungguhke awake dhewe sebagai seorang seniman omonganmu ora cerbang celebung Nek arep ngomong babakan ilmu sebelum kita mengancik pada dunia pendidikan awake dhewe gak usah sing ado-ado sepele mawon Pak. Piye maksudmu? Sebelum awake dhewe nyekolahne anak Betul. kuwi paling gak ada satu sisi yang penting dalam memberikan ilmu. Ya kuwi jeneng sing apik kanggo anake. Wo nama buat anak. Lah niku doa, Pak. wajibe wong tuwa kuwi siji paring asma sing apik, Betul. nomor loro nyekolahne golek ilmu, Betul, Mas. sing nomor telu nikahke lamun wis dewasa. Lah. kuwi wajibane wong tuwa. Kewajibane kuwi menehi jeneng sing apik. Betul. Nek jenenge Jawa ya disuwekno Jawane kaya Pak Bambang Setiono. Bambang iki tegese wong Satrio. Satria. Heeh. Setiono ki setya marang pasangane. Heeh, setya nek ana, nek ora ana ya golek. Kowe kok tak sowan. Pak Bambang niki Bambang Setiono ki Bambang ki priya. Priya. Setiono ki setya Setya. marang pasangane. Lah iku lho Mas Pak Bambang iki ngono. Lah iya Pak Juwari pamane. Nah iki Juwari. ketua panitia ini. Nah,
Ju niku wis jujur. Heeh. Wah, Jujur wani nek ora duwe istri. Lah, rine mau istri dadi dene nek isih single wani Mas, saben simponi wani, tapi nek di bojo ora wani. Mergo wis tanggung jawab. Tanggung Iku jawab. jeneng Jawa, ana neh gawe jeneng Islam. Oh, nuansane sing religius. Lah. Religi, contohnya. Oh. Kados anak kula, Siapa anakmu? wingi poso lahir Pak, alhamdulillah pangestunipun. Waduh. Bulan Ramadan wingi Heeh, pas nomor poso pira? lahir. Lanang Mas. Alah paling mbok jenakne Muhammad Ramadan. Lah jeneng umum. Wedok paling Siti Ramadhani. Lah jeneng pasaran. Lah lahire wulan poso wulan Ramadan. Ben beda karo kancane. Heh. Aku sampe goleki buku iku ning gone buku 1000 mimpi. Alah lho iki gawe jeneng warak tuku togel. Nek buku tafsir bahasa Arab. Tafsir bahasa Arab, Pak. Usah tafsir mimpi. Lahirnya Ramadan sing jenenge pas ketemu Mas, jeneng Apa? lanang. Ramadan mesti. Ora, Ramadhani. ora. Lahir wulan Ramadan wulan poso mbok jenenge sapa? Tak jenengo Muhammad Takjil Sahur Imsakiyah. Ngapi Pak, sampean nek dianake anu Islami ya jeneng anak. asik Kok jeneng Islam. religius ngene lho jeneng. Religi buku 1000 nama. Kowe kok ya teko kono to jenenge anak. Muhammad Takjil Sahur Imsakiyah. kuwi nek nyeluk jil ngono bro. Kuwi nek pas maghrib, nek pas subuh yo imsak. Nyeluk sak ngono. Wong Masa, Pak? cengengesan kok Jenenge iso. paling ora lek poso ki ya Muhammad Mukelianto ngono. Kalau ora tau poso. Wong nuwun sewu lho Mas Rudi. Jeneng kok takjil. Tumrape awake dhewe wong muslim, tumrape Ah. awake dhewe wong Islam. Poso itu adalah sarana pembentukan diri untuk menjadi yang lebih baik, untuk menjadi yang bertakwa. Nah. Mulane dalam poso awake dhewe nindakne ibadah itu harus dilebihkan. Betul Lah. Mas, sampean nek ndakno poso kudu diluwi. Maksudnya? Mergo ulan poso kuwi ulan sing penuh rahmat dan Penuh barokah, barokah. penuh Ah. ampunan. ampunan. Kaya Maksudnya? aku, Pak. Aku Ah. nek pas poso ibadahku tak luwi, Mas. Kok iso mbok luwi? Sampean nek buka jam pira? Buka aku 5:30. Halah kuwi ibadah biasa, buka 5:30 kuwi. Lah nek kowe Nek aku tak luwi, buka jam 09.00. Salat maghrib nisan traweh lagi buka, pahalaku ben akeh. oh mbok luwi ya. Tak luwi. Sampean nek traweh mulai jam pira? Traweh aku mulai jam 8. Halah aku ibadah biasa. Lah awakmu? Aku teraweh mulai jam 12. Oh, kanggo tadarus Ya barang. teraweh, tadarus, surat sunah, dikir wirid komplit Pak teng mriku. Komplit hebat. Sahurmu paling lambat jam pira? Sahur aku imsak biasanya jam 4. Ah biasa. Nah terus Aku Apa? tak luwi Jam piro? jam 09.00 isuk. Pahalane ben akeh. Mas, cah gendeng. Kuwi jenenge kowe gak poso, goblok. Loh, tapi kan tak luwi pahalane. Ora diluwi piye wong jenenge jam 09.00 lagi sahur kuwi jenenge kowe ora melu poso. Poso ki manut aturan wayahe. Buka ya buka, Wayah wayahe sahur. sahur ya sahur. Oh nek buka aku pengalaman Mas. Apa? Poso untuk 15 dino, aku Ah. ngajakno buka bersama. Lho. Jam 3 sore kanca-kancaku nglumpuk ben kok bukane iku ben lancar. Jam 3 aku gladi bersih, Pak. maksudnya Gladi bersih buka puasa. Kowe nglumpukne kancamu. Kanca. Buka bersama. Buka bersama. Bukane kan 5:30. Setengah 6. Heeh. Ben kok ben berjalan dengan baik. Baik. Awakmu gladi bersih. Jam 3 kanca-kancaku takon gladi bersih buka puasa. Wah, sukses, Mas. engko ben ra kidung lho. Heeh, ben ra semrawut, Pak. Sampeyan melok gladi bersih, Pak, kalau-kalau. Mulakno anakmu jenenge Mukelianto kuwi mau lho. Wah niki anake jenenge apa ki Imam Syaiton. Masa kowe iso Wong kok Jadi, paling ora ki awake iya. dhewe harus bersyukur, melu Ah. seneng, melu bombong karo SMK Pegri Wlingi Ah. yang sudah hebat luar biasa menelurkan generasi muda calon pemimpin bangsa masa depan ya PGRI ini. Betul, wah hebat, hebat. Mulane luar biasa. wong urip ning alam donya iki ya, Heeh. ngelmu iku penting. Tolabul ilmi, wong golek ngilmu iku penting, hukume wajib. Mulane aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman, gantungkan cita-citamu setinggi Setinggi langit. langit. Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Dadi TB nyekebek iki lho ngenyek Dik. Ora Apa? hafal. Kowe nyekebek ngenyek kowe iki. mboten kula rada Ngenyek apa ora nampa apa sing diomongke Yudha? Ya ora tak tampa lho. Wong Ora nampa sekolah piye, mulai SD, SMP, SMA, kuwi butuhe apa to, Mas? Butuh ilmu, butuh pinter. Lah iki sing kleru iki kok kene, Pak. Tak kowe- jelasne. iki ning Dunia sekolahan. pendidikan lho iki. Iya. Dunia pendidikan. Sivitas akademika lho. Iya.
Wong sekolah wiwit SD, SMP, SMA sampai kuliah. Kuwi tujuannya apa? Pinter golek ilmu. Golek ilmu ne. Kuwi salah. Kok salah piye to kowe iki? Tujuannya ku ora mergo pinter. Lah tujuane Mergo pengen sugih. Sik to. Dadi wong urip kuwi sing penting sugih. penting ya pinter. Pinter sundul langit nek melarat sapa sing arep ngajeni? Kowe arep jago lurah. Yen mau ngandalne kowe pinter, ora gelem ngekei duit wong, sapa sing arep milih kowe? Iya. Sampeyan dalang mrene, sing sampeyan goleki apa? Aku ya penggawean golek duit. Nah, golek duit to, pengen sugih to. Gelem sampeyan mayang ning gone SMK PGRI Ulingi mulih disangoni GBHN karo PTKN. Ora mungkin gelem Pak sampeyan. Iya ya, rada masuk akal ya. Termasuk meletek ndase. Lho, lah tapi ilmu ki ya penting loh Mas, ilmu ki. Tuntutlah ilmu. Sampai negeri Cina. Nek kowe ning Cina ora ndek duit, arep numpak opo kowe? Iya ya. Pikir. Aku malah goblok to omongan karo kowe. Lho kene masalah akademi iki karo aku. Lho. Lah nuwun sewu lho, kowe umpamane kowe sugih, kowe bodoh, kowe goblok. Lah anak buahmu kan pinter-pinter. Lah nek kowe diapusi, Ya carane no Mas. piye? Anggere ana wong daftar penggawean ning awake dhewe ben ora tumindak elek, anak karo bojone gawe jaminan. Nek terus gawean ngono iki. Aman ramu. Anak karo bojone gawe jaminan. umpama anak buahmu gawe apa ki masalah. Langsung bojone lebokne ning Mbah Gampeng apa simponi, entuk duit akeh lan. Kuwi carane. Dadi ngekeki peringatan. Lah nuwun sewu, awakmu wong sugih, kowe bodoh. Kamangka wong sugih iki sobone nang kutha-kutha gedhe, kutha-kota besar. Heeh. Lah kowe luwe, kowe ngelak, kowe mlebu restoran. Kayak Kamangka bodoh. kowe gak iso nulis, gak iso maca. Lah nek pesen panganan piye? Ya digambar. Ora iso nulis, Iso ora ae iso maca, cah tapi kan pinter gambar. Pesen panganan nih, Digambar. lah pelayannya apa mudeng? Yo mesti mudeng kok gambare apik. Pamane pesen ayam panggang. Gambar panggangan dhuwur kei ayam warnane coklat. Pelayan wis ngerti nek awake dhewe pesen ayam panggang. Oh ngono. Pesen nasi goreng. Gambar kompor wajan tengahé kei nil. Pelayan wis ngerti awake dhewe pesen nasi goreng. Pesen nasi padang. Gambar piring sampinge kei lampu. Ben Padang. padang. Oh, iya, Nek ora ana iya. lampune ora Masuk padang. akal ya. Pesen nasi putih. Gambar piring tengahé kei anoman. Lah kok kayak Anoman? Anoman rupane apa? Putih. Lah kuwi pelayan wis ngerti nek kuwi nasi putih. Oh iya ya. Usah. Bar mangan kok sereten kok ngelak, pengen ngombe jus jeruk. Gambar blender karo bunder warna kuning kuwi wis ngerti nek jus jeruk. Awake kok gak fit rumba-rumbu kok pengen ngombe wedang susu. Ayo. piye? Lambemu ayo. Weh, bosok. Ya depan Pak Bambang lho iki. Mosok Wis ning seneni Pak warung entuk Bambang. pesen wedang susu. Lho boleh. Restoran Kuwi nek komplit menune ae. kok restoran komplit. Ya nek pesen wedang susu awake dhewe rasa gambar. Lah terus. Lah terus. Awake dhewe njikok gelas terus nyeluk pelayane. Mbak, aku pesen wedang iki. Lah. Pelayan ngerti nek awake dhewe kurang Abang ajar. besar iki. Wong edan iki. Kuwi Wong dipirsani bapak ibu sakmene mbane kok iso celandakan nera. Kowe iki jenenge ora kena nggih contoh. Unggah-ungguh tata krama subasita. Krama subasita Kudu udah. bangga udah negara. Negara. Ya-yaan ngono. Kowe mbiyen ora tau dulang PPKN kowe. SD-mu ora tau dulang PMP kowe. Nek lho cah kene cah lulusan sekolahan akademisnya pinter mas. Otak berpikirnya itu lo harus yang milenial. Nyun sewu sampeyan yang rumus pinter. Lho lah aku. Sampeyan rumus pinter. Iya tak. Nyun sewu pak. Sampeyan ngerti presiden Filipina. Ngerti? Siapa? Kayak sapa jong? Sapa kae? Ngerti ora? Aduh. Lah kok ora ngerti pengetahuan wong lolak lolo. Angkrek. Ngerti ora? Presiden Filipina. Mas aku. Ngono kok rambutnya gondrong, gak sesuai penampilan blas. Takoni presiden pula-pula. Jenenge angel kok jenenge kok ya. Oh, gampang. Perdana Menteri Brasil. Sik ta. Sik. Ya ora sinau. Etikonmu ki sing dalan Presiden Kamu di dalam negeri. Presiden Korea Utara. Sing anu. Dalam negeri. Ah. Anu telek pitik, Eh? telek pitik, Lencung. telek sapi.
Telek sapi letong. Nek telek wedhus, Telek wedhus rindil. nek Perdana Menteri Filipina. Sopo ya kuwi sik? Perdana Menteri Brasil, Sik ora ro. telek wedhus, Rindil, telek pitik, lencung, telek kebu. letong. Pantesan tak takoni presiden Perdana Menteri ra ngerti. Lah seneng pikirane mung telek tok dadi rambutnya gondrong kakek mikir telek. Pertanyaanmu kuwi Pantesan gede angel. pupuk iki. Pertanyaanmu Kowe ora angel. genah. Kowe ora genah. Pertanyaanmu sing dalam negeri kae lho. Takoni gampang lho, Pun. Aja aja ado-ado. Oke, dalam negeri nggih. Nah, Pertama kali BPUPKI dibentuk tanggal lah ya kuwi sik. dalam negeri ora ngerti Sejarah lah, iki, Mas. iki sejarah iki. Sejarah ya kuwi sik. Istri Ki Hajar Dewantara. Sik sapa ya? Pendidikan lho iki. Lah ya anu pendidikan to Hajar Dewantara kuwi to. Sapa? Kuwi sapa ya? Wes. Mudin Irian Jaya. Dalam negeri Angel, ora angel, iso. Telek wedhus. Srintil, Telek kebo, letong. telek kucing. Telek kucingnya apa ya? Telek kucing ya telek tai kok ya. Lho, ya toh, jenenge pikirane tahi tok, mana tahi ku jawab jawabe lho. Oh alah, bengi iki SMK PGRI Uli iki nanggap dalang telek. Sik, tak bantu Mas. Sabar Mas. Kowe sing yuda. Mas, Kowe sing nggawa TP lho. nggih, gampang pun tak Kowe kudu selesaikan. malesne wirangku lho ya. Kowe aja menjatuhkan harkat dan martabat Mas Rudi Gareng. Rudi Gareng awal. Elek-elek oke sebagai dalang ki tugase ngudal piwulang. Api-api oh. Cocok aku pancen. Dhek sebagai dalang ki ngudal piwulang. Kowe kok menjatuhkan harkat martabate Mas Gareng jare ning pikirane kok sing dipikir mong apa? Telek. Lho kenyataan lho Mas. Omahmu ndi Mas? Tuban, Kene iki daerah ndi? Blitar. Sering kowe wisata kuliner? Yo sering to Mas. Tahu mangan bakso? Tahu mangan sate? Yo sering. Enak endi bakso karo sate? Enak sate. Sebab Aku wis tau mangan bakso, wis tau mangan sate, iso bedakne rasane. betul. Nah, Nek soto karo mie ayam, Enak soto. sebab Aku wis tau mangan soto, wis tau mangan mie ayam, dadi iso bedakne rasane. lah nek pecel karo telek enak ndi? Yo enak pecel. Sebab Aku wis tau mangan pecel, yo wis tau mak. Nah iki lho. Alah Mas Rudi mung dipikir, Mek tak kowe pikir malah tok. mbok badok. Lho aku mung tak pikir tok, tak survei, tak dadekne pupuk. Biasane telek ini mbok goreng apa mbok nget? Goreng gundulmu. Apa mbok godhog, mbok gado ngono ya biasane. Saya mangan telek lho sapa? Lah iki Lah mau, kuwi. iki mau. Aku iki mek dudono seneng pecel. Lah iya soto karo mie ayam enak ndi? Yo enak soto. Sebab wis tau. Wis tau mangan soto, wis tau mangan mie ayam. Lah nek bakso karo sate. Yo enak sate. Sebab Wis tau mangan sate, wis tau mangan bakso. lah nek pecel karo telek. Yo enak pecel to Mas. Sebab Aku wis tau mangan pecel. Lah iya. Mas Rudi mung dipikir kowe Aku mbok tak pikir mergo iki ilmu ya, mikir ki golek solusi ampre telek-telek kuwi mu dadi pupuk ngono lho. Lah kowe mau badhok lho telek kan aku. Sampean gombal kok kowe ngomong. Sampean Apa? Basa Jawa ya iso. Lho lho basa Jawa kene wong Jawa. dalang ya pinter no. Ngawur. Nek lemu kosok baline, Lemu kosok baline kuru, nek dhuwur, cendhek, nek gedhe, cilik, nek kotak, kotak kosok baline kosok baline kotak apa? bunder. Apa? Ya, nek Awan bengi. salah. Nyang apa to kowe iki? Awan yo bengi. Awan bengi. Lah. Yesus Bener awan bengi. Kowe piye to kowe? Sampeyan iso kosok balen. Lho ya iso no, ngosoki balen to iso. Nek lemu, Lemu kuru. Kuru. nek dhuwur, Dhuwur ya cendhek. nek gedhe, Lho kowe kok goblok menawa cilik. nek awan, Lho awan ya bengi. salah. Awan iki kosok baline bengi. Ora. Bocah iki Ngono kok jarene iso. Bener to nek awan bengi. Salah. apa? Oh sik piye to? Piye to piye? Kowe iki nos apa Sik, kotluk to jane iki? Aku Kok guyu dhewe iki. balen. Heeh, iso. Lemu kuru. Nek dhuwur, Dhuwur cilik. gedhe, Ndek, gede cilik, gede cilik. Heeh. awan, Awan ya bengi. salah. Saiki genti kowe, saiki. Cendhek, Cendhek dhuwur, lemu, lemu, kuru, awan, awan yo bengi. lah salah. Bener. Mbok kuwi mau pitakon to.
Lah ya lah sampean salah kok. Wong iku waken ngomong. Intonasimu ki nyalahne aku. Lah nyapa iki ra pelajaran musik kok gawe intonasi? Rumahku salah. Lah Berarti ngono. kowe basa-basa ya iso. Ya iso no. Basa Jawa dibasakne Indonesia. Iso. Bojoku ayu, Istriku cantik, bojoku lemu, istriku gemuk, bojoku dhuwur. istriku tinggi. Kok betah kowe rabi tinggi lho. Ini neng bokong prating celewekit ngene nek turu. Omonganmu iki. Lah wong donya akeh lho kok rabi Piye kok kowe iki lho? tinggi. Jeten wong ngrekes. Sing rabi tinggi ku sapa? Lah kowe Iki ngono. mau, iki mau. Piye? Bojoku ayu, Istriku cantik, bojoku lemu, istriku gemuk, bojoku dhuwur. istriku tinggi. Nah, kok betah kowe rabi tinggi. Wis pirang tahun anak-anak piro le kowe rabi tinggi? Saiki kocok ta, Pak. Lho kowe Dek iku tinggi. Ora iso, ndek tinggi. Bojoku ayu, Istriku cantik, bojoku lemu, istriku gemuk, bojoku dhuwur. istriku tidak pendek. Nah. Iki mergo kowe kalah pinter karo Yuda. Rabi kok tinggi. Bahasa Indonesia ya iso. Wis aku nek. Aku. Kowe iki mesti monggo paten mesti aku. Ora sampean iki Lah kene wong Indonesia mesti ngomong iso. pinter. Ngene iki Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Ngono. Indonesia. Yo. Oh, Oke. Apa? Nek kolam basa Jawane Kolam ya blumbang, sungai, sungai ya kali. Kowe iki piye to pekok apa piye to kowe iki? nek laut. Laut ki ya segara. Lah ngono kok jenenge dalang. Bener, Kowe iki tak bener, Lah kleru. bener. Sungai, ki kali. kolam, Kolam kuwi blumbang. laut. Laut ki segara. Sing ngomong sapa? Lho, piye to kowe iki? Kolam, Basa Jawa. Kolam ya blumbang, sungai, sungai kali, lah nek laut. mulih. Alah. Laut. Mulih. Marai yo kuli dadi apal. Sik, kuwi penggayamu bendina kuwi ta tibake. Laut. Marai kuli dadi apal kok iso. Cengengesan iki. Kisowan ngabiantara ning SMK PGRI Wlingi. Anggenmu ngene iki lek ora setelno bingung lho. Aku meh dikobokne karo cacah jong. Jong-un kok mbisiki ngono. Mas aku. Apik lho. Termasuk awake dhewe ora tau petuk ning alhamdulillah. Alah napa to? Iso geseh. Seiya sekata. Nah, seiya sekata ngono lho, Be. Senasib Sing baku SMK penanggungan. PGRI iki didongake sukses. Sukses. Karena ini tidak hanya meluluskan siswa-siswi, Betul. tapi yo nganti tekan golekne penggawean, nganti Wah. kerjasama karo industri eneng 150 industri di Jawa dan luar Jawa. Kaya ngene iki lho, sekolah rene. Wah. Mulane kanggo bapak ibu, kanggo nyekolahne putra-putrane di sekolahne nang kene ae. Heeh. Di samping pendidikane maju, Betul. engko ya peluang untuk bekerjane Kerja. ya wis mesti ana. Tur mesti ditanggapne wayang. Lah iki Mesti lho. ditanggapne wayang. Wah, malah niki angsal informasi lulusan dari SMK PGRI Wlingi niku senimane hebat-hebat, Pak. Sing Apa? dadi yoga hebat sindene juga terkenal. Masa? Nggih, mau informasi saking sopir-sopir. Alah. Saka Pak Juari. Pak Juari menika. Wah, Pak Juari menika piantune grapyak. Grapyak. Wah, tepung karo Pak Juari ya wis Sampun, Sampun. panitia sapejo agong enten lah. Doangu enten nek kira-kira 2 menit. Oh, foto-foto. Nggih. Nggih, Iki foto-foto, TV Pak. ya dipoto. Dipoto, tapi madhep mriko. Dadi niki kan nek mriki kan kaya wong to, tapi nek madhep mriki lho kaya bokong kethek lho. Ora Wah, cetha. sirahe ya. mustaqim. Menika SMK PGRI iki mumpung ana Ibuke Caca melu. Ibu Caca nderek. Nah, gini. Sugeng dalu Ibu Caca. Ya ampun, Masaku. iki sing sering kula telepon. Aku nek telepon mesti, "Halo, Adik." Ini iki. Adik, halo Adik. Kowe aja Oh, mau gawe video call kuwi ta? Aja gawe perkara, aja gawe gara-gara lho kowe. Siapa? Kok iso kowe telepon ngono iki maksudmu piye? Loh, aku nek kangen karo kanca-kanca cakra budaya. Sing tak telepon iki, mesti Piye? wayah sahur lho. Halo, Adik. Kowe nek telepon mriki karo watuk-watuk. Iya nih, lho jenenge kok lagi tangi lho, Pak. Aku. Ya Adik niku nggih niki, Pak Adik. Lah iki moko bojoku lho, bojoku mok celuk adik iki lho. Loh, niki kan Temu pirang perkara kowe iki. walaupun nyuwun sewu sepun jenengan cara umur niku tasik tuwek kula, Pak. Sampean umur paling dereng enten 50. Nah, urung. Lah kowe? awakmu, Be? lho, aku Heh. umur kula niku nek teng KTP Heeh. niku kula niku lahir tahun 90.
90. Nek KTP. 90. Nggih, tapi tenggene akte kula lahir tahun 80. Terus? Lah sing bener. Sing bener. Sing bener mbuh aku tak takono bidane urung tanggung jawab lho. Lairku sing bener sing niki adik, Pak. Adik. Oh, pernah adik. Adik nggih. Lano, halo adik. Oh, alah kowe to, Bik. Wah, TB kuwi sing sok. Layak angger kowe watukno HP-ne keder-keder ngene. Kene coba kene. None, none. Oh. Kayak di kulanang ya rawuh, iki kawir. Weh, piye Mas. Wah, rambutnya malih ndek. Mas kawir ya. Mas kawir. Wis tenan. Kene lho iki kok ra sopan Iki. karo duwe cacah barang. Besar kowe yak-yakan. Sugeng dalu. Bareng badhe wawan pangandikan mboten ana. Monggo. Nyuwun palilah. Iya. Mumpung ning SMK PGR. Nek ning panggung kuwi ora ana hubungan keluarga sing ana itu rekan kerja. Rekan dadi kerja. bojo iki nek ning omah. Nek ning omah nek to panggung ku rekan kerja dadi awake profesional. Milik umum. Milik Sing ngomong sapa iki? Kowe lho bisi ngomong jare. Kowe ora tau dikruyuk wong sak gampeng to? Niki hukum panggung lho, Pak. Lho sing hukum sapa? Kowe rene iki diunggahke ditonton ora dihukum. Kowe gelem apa dihukum? Maksudnya itu hukum yang tidak tertulis Nah, tapi Lah sing nulis dilaksanakan. sapa? Apa mau Niki lho, nulis sing nulis? niki nek secara ilmu pendidikan menurut hukum Archimedes. Apa? Alah, Archimedes sapa? Kok Arjin PT Menjes Hukum iki? panggung. Hukum panggung nek Keluarga itu kalau di rumah, suami istri kalau di rumah. tapi di atas panggung Ini adalah rekan kerja alias alias milik umum. monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi monggo. Ngaten lho Pak jenengan Oh, sik ta. profesionalnya Yuda. Dalam. Iki mateni dagelan ngono hukume pirang tahun? Mboten usah dipateni niku nek dikeceri jeruk mati dhewe kok niki. Ya ora iso no. Lah nyapa? Aku ora mungkin iso mati no. Lah nyapa kok iso? KTP ku seumur hidup lho. Oh iya. Wah. KTP-ne seumur ora hidup. cetha. Kene. Nek adik sini adik. Iki mak. Bukan muhrim. Bukan mukrim ku nek gawe mukena karo gawe busana kuku. Kuwi lagi demek, maaf bukan muslim, anu nanti bisa Bukan mukrim. Ya mukrim, nanti kita batal wudune. Nek udi rekan kerja demek iki biasa Di atas panggung maupun di bawah yang namanya bukan muhrim ya tetap bukan muhrim, Mas. saudara ini adik. Aku kakak. Pernah saka hubungan saka ndi ngene lho kowe. Nabi Adam. Lah kuwi padha ae kaya Kok parane tekan Nabi Adam. bocah ora cetha. Danu mboten panggih. Nggih, pripun Pak Watose? Ya aku nek sajuke kelingan biyen nek pas awakmu sik urung dirabi karo Bathara Kala. Nggih nanti Mas. Kok iso Sik di- tak sampluk. Kok iso Bathara Kala? Iku tak idoni lho. Oh Mas Rudi Gareng ki cara Rene. wayang Bambangan lho. Rene lungguh rene. apa Mas? Lungguh rene. Ah monggo bambu. Kaya muka kaya rene tak. Rupamu kaya takir. Rene tak muni rene. Iki mapan. Lambung. Iki mapan ana ngendi? Lapangan SMK PGR ini. SMK PGR Nggih. iki. Nggih. Kowe perkara guyon karo putri kene. Kenging. Ning aja nyangking Bathara Kala. Ngoten lho Pak. Bathara Kala niku kan Sapa Bathara Kalane? Coba aku pengen Kaget. jelasno Bathara Anu. Kalane sapa? Pak Juwari. Jelasno. Kok Kang Juari? Mboten kula iki lho Pak Jelas. Juwari. Mas aku sok Kang Juari kakangmu kok piye?
Pak Juari iki Pak Pak Guru. Juari, Pak Guru kok Ya ya Mas. bagian humas e. Mas aku kok terus aku mau rek Bathara Kala mbrakot kowe no apa piye? Riyen. Paling ora ketemu karo Mbak Putri iki mbok iso nglegakno Mbak Putri. Nah. Ora ketang sak pira-pirane wong wedok, jenenge wong wedok ki nek dialembono kuwi seneng. Angsa digandrung. Lho, jane kan mbok gandrung, mbok gandring iki lho gak apa-apa. Oh, ora ngerti. Yuda ki ya basa. Gandrung. Anu tak sesuekno mumpung aku ketemu karo Cayu tak sesuekno anu bawaku Mas. Betul. Kowe iso bawa. Sendro. Kowe iso bawa. Dro, Den. Sendro. Kuwi Pak Demu ta kuwi? Sendro. Sendro sing ndi? Sendro ini. Lah kowe iki ora roh. Iki lho, sendro iki lho. Sendro ngono njaluk marai. Yoga pirang-pirang taun Sendro ora ngerti. Bocah kok Ngono jarene. ora cetha. Ndas ki lek modele kaya pentol korek ya ngono kuwi wong angel. Sing ngomong sinten? Iki Lato-lato. walah. Ora bungkus lha ki gondrong. Lah apa? Kaya gombal. Eh. Apa payu gombal didol? Lho tapi kan ya iki matching ngono lho. Matching apa sampean ku krise? Apa Krisya? Kriting semrawut. Alah. Rukun Islam. Mas. Sesuatu itu harus dikombinasikan. Apa wae iki kudu dijumbuhne. Ya. Lah hubungannya apa wong gandrung kok karo rukun Islam? Aku sajike bar poso iki kaya religi lho aku. Tak tuwapuk lambemu kowe. Tapi ngono kuwi anu lho tanda-tanda lho, Dok. Tanda-tanda biasane. Tanda-tanda dijak apik, dhewe panggah religi. Nggih. Mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, tanda-tanda. Saja tanda-tanda ninggal. Arep anu ninggal meling nggih. Ninggal meling. Meling. Oh tak ngapuk lambemu lho. Enggak mesti meling karo cacah kok mobile rada dijok. Oh iya ning ngono tak Ngono kok angel men. apa to sing pantes iki apa? Anu. Wiwitane ngono ya kena. Ora diwarai. Kok murite kok pinter-pinter bawa iki. Diangkrik. Isomu paling gawe lagu apa? Angop kaya fales marai wong. Jalang kok mbok seneni lho. Lah iki kan panggungnya beda Mas. Mas Supre. Ki kok bagiane TV potongan dia Mas Bre. Potong apa? Duwe entek kok potong. Mas aku wis mok tekne to. Ora cetha. Nadyan wujute mung peksi. Bathukmu kang nyelo cendane, rambutmu kang ngembang bakung. Aduh. Irungmu mbangir, lambemu kang nyigar bokong. Sopo? Kok iso nyegar bokong? Ya Allah Gusti, lambene nyigar jambe. Lambe nyigar bokong lah ketok nyewaprut. Mas aku lek terus ora apa-apa jane. Ning aku mbayangne iso. Sing apik to nek gandrung iki. Ngene lho paling ora yayi garwanipun Kakang. Sorote netramu gawe tentreming atiku. Mripatmu kang blalak-blalak, bathukmu kang nyelo cendani, pelaupanmu kang glewo-glewo, pindho golek kencana, sumunar cahyamu glewo-glewo, pindho golek kencana yayi. Ngono lho. Sumunar cahyamu katon glewo-glewo. bisa ora? Ora kowe ra iso. Oh, piye to? Glewo. Ngene lho. Glewo apa glewo? Yayi sunaring netramu lan pasuryanmu kan katingal glewo-glewo, pindho golek kencana, glewo-glewo. Nah aku lho. Lambene rada dikrim ya. Iya diencepne iki. Glewo. Bang Bayu malah kaya kadal to. Melat-melat kaya kadal iki lho. Glewo. Ngarep kan ater-ater. Kayak ono ater-ater. Enek kata rambatane kata-kata. Rambatane lho kayak iso Urung langsungan. glewo-glewo. Apa gulumu sing anu terus apa pipimu sing anu terus glewo-glewo. Pasuryanmu kang katon sumunar. Pasuryanmu kan Pindhone rembulan kang lagi ndadari. dadari katon glewo. Lah kok malah gila to aku. Kaya kadal. Pindho golek kencana. Pindho golek kencana duh wong manis katresnanipun Kakang glewo. Ayo bebarengan karo pun Kakang tumuju ana ning nggone kamar paturon awake dhewe ning kono kok nglakoni glewo. Wis
Ora cetok, ora cetok. Tak gliwu-gliwu iki kowe. Aku sik lagi kowe. Maksudnya glewo. Kowe glewomu ki rono. Wajahe iki lho. Wajahe iki glewo-glewo. Kok iso Pindho. Kowe glewo-glewo ngerti ora? Golek kencana. Gliwu-gliwu napa? Aduh pikiranmu wis pikiran kotor kowe iki macam. Glewo-glewo mudeng ora? Napa? Lek ora mudeng takono karo si mudeng. Ngono. Kowe glewo-glewo ngerti ora? Gliwu-gliwu Lho gandrung kene kono karo tembung glewo-glewo kok ora roh. Roh ora? Mboten. Lek ora roh takon sing ngeroh. Ngono. Anu nyuwun sewu Pak Gareng. Karo gliwo-gliwo Gliwo-gliwo niku napa, Pak? Gundrang gandrung sinden. Gliwu-gliwu Enggak ngerti ta kowe? Mboten. Takono sing ngerti. ngono. Mboten sampeyan ngertos tetene gliwu. Tambahi ora ngene iki bojomu ya kelu mangan kaya Bocah kringete kaya solar. Mas aku. Iki ana tetembangan. Ana lagu gliwu kok gliwu-gliwu. Ana tetembangan Gubuk Asmara wonten pundutan malih menika kala wau saking pondokan wau Bapak Ibu guru ngersake sesideman. Sing Oh, nggih. Sideman? Lah niki Oke. bawane mboten sias. Mboten tamtu. Kawane mek Gliwak-gliwak gliwak-gliwak. ae. Cek tak. Kowe gliwu-gliwu ta? Apa Kurang murang ora? manis belemu muni kak. Gliwu. Ya kurang menghayati. Sesuk bojoku tak gliwune kok, Pak. Ora lho, patake kaya patak buta kuno. Lah Mas kakak, aku. kakak. Nggih, luwe becik patenono. Ora lho jan iki goreng sego sapa tambune ning seluwening. Enak. Hei, Enak Sing mbok pikir badokan kowe. dah kowe iki Lambune kaya ngene lho. kowe iki irungmu irung trutus kaya. Ya dilanggamke sik ya. Sak rambahan kok. Kok sak rambahan sak bait langgamno. Sing kedua lebokno sekaya, ukur-ukur bisa. Modele maneh enak anu. Ya, sak bait langgam sik wong Oh, tembang goreng halus. sego ya ini. Ya nduk buka celuk saking ngriku ya Cak Yuda. B. Apa judule iki pundutanipun Pak Juwari? Sesideman karo Pak Edi wau. Luwe becik. Kaya nduk. luwe becik paten lono Kawir. bisa Glewo-glewo wir. Praputra liwat kincanging alis Alis. ngerasa hanggendah rasane hatiku nadyan mosling serius aku isih mampu ngladeni selahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduna Ucapkan selamat buat para siswa-siswi sini. Nggih, selamat. Di wisuda tadi siang ya. Iya, Semoga selamat sukses selalu. atas kelulusannya. Semoga setelah ini semakin sukses ya. Mendapatkan pekerjaan Iya. sesuai dengan anjuran dari SMK PGRI ini. Nggih. Oke, dilanjut. Urip ana kutha gedhe. Iki lho Pak Edi. Kowe tak tukokne. Seka. Mesti tak bojoke
Cakra Budaya Indonesia. Oke, hingga video kita bekerja sebab 50 baca lawak. Metal sama ini gini. SMK PGRI Blingi. Ini tuh, sekanan tuh. Oh, Luwe pece makan ngomong timbang pisahan menjaga sulesnya Buye. sampai wangi sambutono marangku lawaka kamola praputra liwat pincange Kekosahan rendah rasanya hatiku Namun mosling serius waktu aku bisa mampu ngeladeni selamu Kau kowe bocah gunung Senatian bocah gunung Kadutra hang rimbang Jiwa ragaku kagurung Kehormatan mampu Rubuh arep pinjung Urepono kuda gede Kewatan turkoke Masa Gus. sini Siji separuh, dangdut. Kowe opo bae Nadyan sesidema Meski tak wujudke Kebono dangdut kayak Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Indonesia SMK PGRI Blingi. Oh, sisi tengah ya dok. Jujuk tengah. Gon lepren. Awas. Monggo kowe bocah gunung Senatian bocah gunung Yetuyo hang rimpung Jiwa raga dukaku Kehormatan mampu Apa iya lo? Arep pinjung Urepana kuda gede Kabeh satu kaki Memasa isi Kabeh apa-apa bae Nadyan sesidema Meski tak wujudke Wah. Sisi deman Hebat. Ya pancen digarap perno-perno men ora Monoton nggih. Oh iya no, soalnya tun kan wis mulai. Cematun maksudku. Mereka uga tak aturaken Pak Yoga Mandira pantau saka Jakarta. Oh Bapak nggih, Guru. Ketua KPSBN Romo Nggih. Yoga Mandira Nggih, kula wau salam saking- kagem sedulur Cakra Oke, Budaya Indonesia. Pak Yoga Mandira saking KPSBN. Juga tidak lupa sing tansah pantau ki saka Jombang ana Barokah Motor. Matur suwun. Mas Yudo, Dawuh. menika griyak-griyak waton kecadak sing baku tidak lupa tasakuran dalu menika muga-muga mahanani berkas dayanipun. Amin. Tak jumenengke ya ki pesinden sing asli tak import saka India. Raga. Guru olahraga Pas nglatih muridé lari, dhek mesti ketinggalan. Sing bener niku senes guru olahraga. Iki dadi guru apik lho Pak Niki mesti sabar lho niki. Tapi Oh, sabar, dadi Pak. guru olah-olah. Nah, Rasanya bagian masak Sampeyan yo biyen gak duwe cita-cita dadi guru no, Mbak. Pengen duwe pengen dhek Ngopo iso? Iso rasane, sampean pengen tak warai. Heeh.
Pengen tak ajar. Ya paling tidak ajaran. dunia pendidikan itu di samping kita itu menuntut ilmu, akhlakul karimah itu harus tetap dijogo, Mas. Ibaratnya iki wong tua awakmu karo aku iki kan anak. Ayo. Bagaimana adab anak kepada orang tua itu seperti apa iku kudu digoni. Wah, tur iki sik nuansane sik anu Mas yo. Sik Apa? iki mumpung dulur tuwa. Sawal. Di sawal tak sungemi Mbak Yu. Nggih. Mbok lah ibaratnya kaya mbok. Lah ibaratnya kaya mbok piye. Ngono. Kelingan karo sing wis mudik-mudik, sing ora ndek wong tua mesti kangen. Iya. Piye rasane sungkem marang wong tua wedok. Berarti aku bajule wong tuamu ngono. Ya. Cetok, wis nih aku ndek anak TB iki kok nyidam Idam dulu. Minangka dulurno, Mbak. Oh, dulurno. Piye Mas. Neng, Aku lungguh ya Mas. neng. Siseno. Masih seno kanggo anu. Ini tak wenggon kowe. Wenonggon Lakoni sapa to elek iki? Oh, ning kono lek ndelek. Makal. Wis tanganmu ki wis Disogok karo Werkudara. Werkudara apa tanganmu? Ya karo jero kene. kaya modele kaya delondok. Kula cacake anak barep. Aku tak linggo. Mbok Kowe anak linggo. Sing ngangge anu ora? Ngangge iringan ora? Damel Takbirno. takbir nek terus dong. Akbar. Allahu Akbar. Ya aku anak barep, arep sungkem gone wong tua. Lah mbok ini wis linggo lho. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Merconmu menawa sik. Merconmu lho. Takbirane nyumet mercon kowe enak. Ora, ki aku arep sungkem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Le. Bu, Iya, Le. kula Ewan. Kula nyuwun agung ing samudra pangaksami mugi-mugi kelepatan kula linebur wonten ing dinten riyadin punika nggih Bu nggih. Pangapunten nggih Bu Wong nggih. tua akeh lupute wong nom. Tak gedhe pangapurane. Nggih, ora apa-apa Bu. Iya. Kabeh Bu. Pangapura ya, Le. Nggih Bu. Hup. Hup. Loh, Mbak, sepurane aku rasa mulih. Lembur aku, Mbok. Ora ana cutine. Kowe iki sungkem. Rene. Jenenge silaturahmi iki kudu petuk, ora kok halo Mbak. Lah biasane saking ngene lho, Mbok gaweanku Mbok lho, suwi ibu aku Mbok. Umume kan ngono kuwi Mas. Ora nek iso ya kudu teko. Ya, aku sing teko Mbok. Sampah. Tung. Ya. Iya. Cetok, kowe iki arep sungkem apa arep bandemi mbokmu? Lah iya. Sungkem neng gone wong tua. Iki wong tua lho iki. Kok iso mok bundang bandem iki lho? Iki bukmu sing lairne kowe lho. Lah kan mbokku pesindian aku kan MC campur sari yo. Gawe budaya to Mas. Nek ya ora terus. Yo sing halus. Sing halus. Gawe sing ning iramane anu lho, digawe anu. Anu mawon. Apa? Apa wi? Anu gawe sedih, luntur. Telutur. Mbok. Lah, rek kalemu ya, Mbok. Sowen iki gendak terus mesti we. Gendak wae we. Rasane lambemu lho. Kepala lemu tak tinggal 2 tahun kok arek kepala lemu nek apa. Rasane mbok. coba. Ya. Rasane iki lho. Sing sedih. Musike iki lho sedih. Aku pengen tak akrab karo Mbok. Ini lho paling ora wis saka kene wis kene. Lapak dodok. Sentruk bisa. Sungkem. Ayo. Sing sedih. Nang dodok karo wong tuwa iki kok kualat kowe. Menjatuh. Aku sedih lho. Ini lawan kira di bawah aku rak. Bawah aku aja berasa metu. Mbok.
aku sing teko akeh luputku karo kowe Kuliwat iki. aku metu keno Oh wis wae. Loh. Lah kok metune liwat ndi? Pikir kari. Nah, mbok Apa le? aku sing Oleh tak anteni tekamu le. mbok aku sing salah aku jaluk proyek aku jaluk nyapok kuwi. Halo. Kamu Din? Sampean wong lo klumpukne kabeh. nyapa Mboke sekarat. rae wi kaget mboke kaget Sungkem sing apik. Histeris, Sing apik, histeris. Ayo kene tak cepak nih lo. Cara Jawa. Lah cepak nih Ora. lo. sing gedhe pangapura Oleh. awit wis berang-berang tau lagu luar Oleh. jowo negara iki opo tuku Oleh. udah Oleh tak ngapura le. Sampai terharu le. Oleh. Sampai terharu le. nyapa Mbok, nyapa ini kacangku. Loh, tak kira lek pancian aku kuwi mau. Masane ndok pitik. Loh, lah bendu-bendu tak kira pancian yo tak idek no. Panci anu blendu itu. Loh, Mbok, apa le? gedhe pangapuramu Oh, oleh. suwira tetep oleh yo ayo ora kok mbok ya model ya suweneng lho model sabab Ora mbok histeris itu ki ora masuk ke cara ketoprak. modele mbok disungkemi bareng kok suweneng ngono kira Enggak lah kuri yo. repot karo bakul sate iki jan iki mbokku. Kowe ku karo Kowe kok ero, kowe kok ero. wah disungkemi ate Lah kuri lho, Mas. Iki ngenangen iki mbokmu kandung. sapa sing ngomong Lah iki apa? mbok kualon kok iki Mbok palon. Eh. Oh, pangan dhewe. Jajane dintekne. jajane Wis masak ora cetha. Iki jumbo karo pundutanipun Pak Juwari wau. Iki rek. maka lagunipun Pak Juwari kok kliwuk-kliwuk to. Kalau apa lagu ngendi Cina? sing napa Yen Li, kalau apa ya? Yen Li. apa enek Cina Yen Li Enek. Mau ora enek. ora enek Oh yen liwat aku Buk Asmara Buk Semoro. Oh, Yenli. ini rasalah ciptaane Tulji Mas Jitul Tulji Mas aku. Siarno do. Apa TB apa Mas TB saya TB. Kowe kan MC ora umum to kowe iki. Apa-apa mau MC ni to kowe mbiyen iki. Innalillahi wa Eh, Iki lho. Kok nyarne apa to? Nyarne akord nyanyi Aku lho. biasa dikon wong kono kon nyarne wong mati. ora cetha. ayo nang kowe iki lho Iya baiklah bapak-bapak ibu-ibu hadirin tamu dan yang berbahagia. Ada satu-satunya artis Jawa Timurnya Indonesia coy. Iya. Malam ini hadir di tengah Anda semuanya. Siapa dia? Cantiknya kota dan Kabupaten Blitar. Ada Chris John. Krisnia Eh, Christian Nunyu Diasmo Yang ini kok Kristen masane petinju. Krisnia Chris Nia. Cantiknya Jawa Timur. Gubuk. Semoro. Ngeko. Nganggo eko barang. wes Wes. Ora cetha iki sesuk lek kowe manggang sate anu panggangan pisan ya. Panggang pisan, ya. Sirai TB iki. dase dikeropok Heeh. Ayo terang dudung danding. Nah, menika Pak Juwari. Pak Juwari. Pak Juwari mangga Di versi C ya, Nduk.
gubuk asmara buat warga masyarakat Blingi. Oh. Budak Indonesia. Wis nyanyi joget apa kok luwes ya, Dok. Apik. Joget Krisnya. Yo. Asik. Yo kayu. Bang lo. Obah Mandung. Yo yo yo. Kebak Trito lu Cahayu Kopandau
ngene lho. Nyatane lho iki jenenge kasana budaya. Bener ta? Dijaranke ya apik. Lanjutke pin. Oh, jenenge warna-warna tembek gamelan iki digarap Renorno kene. Nah, Hebat, contohnya garam gamelan, Sunda Pak. kene, garam Banyuwangi kene. Nggih. Digarap Jawa Barat. versi C iki mau jaranan Nggih, ya Jawa apik. Timur nggih. Hebat, hebat. Gubuk Asmara iki mriki pundutanipun Pak Juwari. Nggih, Pak Juwari. Tua panitia. Piye rasamu dalu menika sowan PGRI utawa SMK PGRI Petil menika Hammer menika? Wah seneng. Hah? Senenge walaupun tas masih akademis nanging tasih kepurun nguri-nguri kabudayaan Jawa Lah, Pak. niku sing penting. Tidak Iki meninggalkan jati dirinya. jati Ha-ha. diri bangsa lho ngene Betul, iki nggih. oh ya Luar biasa. budaya kok. Coba menika njajal ana genduk pipit. Nah, iki asmane pipit. Sing cilik bocahe golek rada gedhi titik popot. Ini nduk. Nganggo spot anu mbleguk-mbleguk. Oh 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 oh. Lo lo lo. Bokonge Blegung. lengene Blegung. bokonge Blegung. Bokonge blegung. Bakeane blegung. Awake blegung. kene Roro Mangkli kene ae iki njajal tak semi kowe kan Sinoman to sapa jenenge Orol Sinoman ya sapa TB iki tau dadi ketoprak Sinoman ya sampean biyen Loh, nggih Pak Rol kula niku. Rol dadi apa biasane Anu kene Rol. Rol. Anu delok ceritane napa? Nggih dapukan lakone. Pomo kowe Panji Asmara Banger upamane sapa kae Panji Asmara bakar. Panji Asmara bangun. nah Panji Asmara Bangkak lah piye wong digawe bangun iki model iki wonge ora tau bangun Lah anu dereng rias, Pak. Kok kan tasih anu nek uluran. ya jar rayunen wong wedok nganggo cara ketoprak kaya ngapa tuntok ndak Iya. Tok. Nuwun para kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika. Kelenggan dalu punika pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak kangen job. Ing senadi dalu punika kepareng hamba bar lampan kanthi ira-iran Sri Hunik. Dene para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangke Sri Hunik katindakaken dening Dyah Ayu Pipit Raden Wiratmaya B Raden Wiratmaya dalu mangke katindakaken kula piyambak Memang dapuk to? dapuk nyapa mantu apa lho iki ora dapuk kok mantu Adipati Siralawe dalu punika ya sira lawe Siralawe katindakaken dening B Siralawe iki lho kowe ngelapi ndas to kan Pas Iki piye to? aku sing dandan celuk. ora apa-apa ki dikenale ae Lah mosok urung jarian bareng lagi gawe kathok. ora apa-apa Kon lebih dandan celuk. sira lawe Siralawe katindakaken dening Ki Rudi Gareng nah kowe urung kowe kok Lah mantu ngono mbak celuk. ya siap-siap dene Mas TB dalu mangke kepareng dados ula Wis kathok anak kowe dadi ulo.
Wiratmaya. Kados pundi babareng cariyos dalu punika wilujeng hampir sani ngantos purnaning adicara. Nuwun nuwun. Ayo Dek, kowe Dek. Nggih. Sriuning Dek. Karo Sampean ning gone taman, sampean muni ngene, sampean Iya. rasan-rasan ngudorosa. Nggih. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana wong priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Apa ya bisa ya kelakon aku dedaupan karo Kakang Wiratmaya? Ya, terus nek wongne wis muni, apa ya bisa ya aku dedaupan karo Kakang Wiratmaya? Kowe langsung metu. Bisa Sriuning. Oke Pak Saudara, oke. Paham ya? Aku nang jero sik ya. Kowe ning jero. Oke. Ayo, Nduk. Rasan-rasan. Sik to. Tapi awan mulai ditip. Awan mulai ditip sak baet ora sak perkata ra per kalimat tuh. Lah ya, maksudnya wis mau mudarasa. Mudarasa. Oh nggih nggih nggih. Bisa. Piye kelakon piye bisa iki mesti bisa ABG kok. Ning ndi mung Taman Sari. Taman Taman Sari. Oh nggih. Saka rumangsaku. Suarane kurang cilik. Pira? Saka rumangsaku ora ana priya sing paling bagus ya kuwi Kakang Wiratmaya. Karo iki mungkin mbok wel-wel ngene. Ngene Ora, ngene. wis Saka rumangsaku. kok cilik meneh apa Sriuning ketekek apa piye? Nek disawang ko radio ketok ayu. Wong ngono. Ya, Tang. Sasa. Yo, lembeng cilik nduk, cilikna. Heeh. Saka rumangsaku. Heeh. Kok ora ana wong lanang sing Bagus. bagus kejaba? Bisa ya iki. Urung mari. Ana lho kowe iki. Aku sik mikir Urung lho. wayahe. Aku selak sumuk ning. Urung wayahe metu barang langsung bodhok ngene iku. Ngentenono. fanku akeh. Ana lho. Urung wayahe metu. Telana dilut tuh. Rada kemayu nduk iki ne karo dingene. Heeh. Karo Ngono. heeh. Oke. Action tak tamani Sriuning ki wonge wayu dhewe. Heeh. Pon. Yo. Saka rumangsaku. Kok ora ana wong lanang sing ganteng saliyane Raden Wiratmaya. Apa bisa ya? Apa ana? Apa aku bisa kelakon dadi bojone? Apa bisa? Apa bisa aku kelakon? Ya, ya. Iki omongnya. Kowe kowe iki dadi Wiratmaya kok iso macak ngene iki lho. Kaya arep nyolong apa? Pura-pura ninja. Dadi apa to, Mas? Wiratmaya. Wiratmaya lha kuwi japo apa kuwi? Halo, bal surat, Pak. Aku bal surat kok tanggapan topra urung garing. Ana lho iki. Wiratmaya. Seto, mripatku lho ya Rasane Allah. Ayo, Tang. Beleneh. Ya. Mosok kowe tanggapan nggo kambil ngono kuwi. Ampluk pisan Mas aku. Ora Tanggapan yang ngempit gandos. Bisa. Urung. Ayo ana. ngentenono. Belum metu ya. Ya, Nduk. Rumangsaku mapan ana ing jagat raya iki kaya Mas Yuda mau. Karo mangsaku. Mapan ing jagat raya iki ora ana. Priya, ora ana Ora ana priya sing bagus sing bagus kejaba. kejaba Raden Wiratmaya. Apa ana ya? Apa bisa? Apa bisa aku dadi bojone? Endi? Apa bisa ya? Bisa toh? Apa bisa? Payahmu lho. Kowe kok malah Payahmu metu. Lah sewu aku turuse, Pak. Pirang-pirang dina blandekan lho, Pak. Kesuwenmu. Payahmu metu ayo balenono. Ya, balenono. Allah, Mas. Apa bisa tekan apa Ayo. bisa? Ayo. Nggih. Andukku gorene andukku. Mas aku kowe budal kanggo anduk dhewe. Waduh iki kok nularne gudik kaya. Ayo. Bisa kok Apa bisa ya aku kelakon dadi bojone? Ayo Pe, ayo Pe. Ayo be. Bisa. Jabat ora luwan. Dang tak Kalau cah cilik Ya, kan ya, gegeten ya. doh.
cah cilik ngantek gregeten kan. Ya, iki mulo dinggo, iki dinggo iket-iketan ora enek Wiratmaya. Wiratmaya kok gundulan. Apik. Wong kok rumangsaku. Kok rumangsaku. Alah. Lah. Pas penuangan udengan ora mok warai to, Tak warai lho jane. Warana. Ora bener kuwi. Nek to. Penuangan udengan ki melu to. Wis nyantol. Malah kaya truwelu. Oke. Sejake gembol apa to iki? Iya. Ora ono. Aku tahu pas sunat ini Pak. Yang apa? Lah kok baru ditanggapno dangdut. Ha terus Penyanyi cekak-cekak luworo, Pak. kowe iki Ngerti penyanyi munggah sok tok luworo. lha kowe ya wong trutus kok. Jajeng Sri Uning. Nggih. Aku terno suntik ya. Bisa yayi we. Bisa, kowe nyauri bisa aku lho. Apa bisa ya? Yo, Sri Uning. Apa bisa ya aku nyanding slirane? So yayi. Ora. Mikmu lho. Bisa yayi. Sing dinggo katoke wanle. Kowe iki suwale sapa wong kok trutus. Ketopake rusak wis. Oh, masaku. Iki mau Nyengesan. lho iya no, wong jenenge sak orane ya iki jenenge ketoprak kok ya, ketoprak. Nggih. Ketoprak harap maklum nek Lho iya harap maklum, pemainnya kan corane pemain bon-bonan saka ndi? Tuban. Apa? Golek apa? Jariku dicari. Lah jarekmu nang ndi kok ya? Jarik kena mbok nggo. Oh, Aku ora gondol lho. Oh bocah koclok do, golekno do. Iki jarikku iki. Iki jarekku iki. Lah mau nang ndi? Mau nang ndi? Mbok kapane. Mau niki kula damel. Nggih. Lah, Heeh, mau ngono. Mau Nggih. Apa gawe ngono? nggih. Terus bar Terus tak suara gawe tak coplok. Jariku ilang, Pak. maune lho piye? Maune Iki mau kan aku arep cononan. Nek. Jariku kan pertamane dawa. Nek. Tak tekuk mengisor ngene. Lah, terus? Nah, terus aku cononan, bareng iki tak coplok. Lho, jariku ilang. Lah iki. Yo lali. Piye to, Om? masa iki Pak Bambang karo SMK PGRI nanggap dagelan Om. dagelan pikun ya. Romo sira lawe. Ora sira lawean. Masaku. Terus jereng teken ngono kuwi. Tembange pelok mawon ya Cah. Apa? Nggih. Pelok mawon. Nek sapa kae? Kok nyilek gede wong. Siapa? Ya Allah wi pakane masku lho. Apa? Pakane masku mau. Aduh, dosa aku dosa. Bocah kok Lah yo. Apa, Nduk? ana ninggal katresnan, ana apa kae tawang mangu kae apa judule? Tak mang. Heeh, lali janjine. Lali janjine Ana tawang. tembang kangen. Nah, napa kae? Tinggal katresnan. Lali janjine ya. Nggih. Halo do sing Janjine. dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng Tawang Sari ya. Tawang mangu, Pak. Mengko ini Mbak Dia. Nah, ayo diaturke ya. Nggih. Ya kuwi lagune. Oh. Wiratmaya ning bingung. Hoka. Hoka. Buat kocok-kocok pemuda kenongo juga bakul laki Mbah Wahyuni Pelangi. Tidak lupa SMK PGRI sukses selalu. Purna Wiata 2022-2023. Pipit. Ya. Janjane. Yen tak telepon
Mas Wayu Bocah Sopo Bocah Sopo Bocah Sopo Janjane kowe sajak nyupriyati atiku sujana kowe kencan karo wanita liya ayo lali Gorek-gorek. ini Kepita pedolo mangampak-ngampak jan. kalau panjenengan sing diarani tembangan menika sak menika no jaman kelakone Cak Leres. bagus. Oke, terima kasih ya Cak Yudo. Nggih, Mas Gareng. Pangapunten ngagung sing baku tetep awake dhewe ndedonga muga-muga SMK PGRI Wlingi menika semakin sukses. Amin. Siswa-siswi sing dihasilkan bener-bener potensi mergo wis dididik disiplin sedini mungkin. Siap. Nanti muga-muga sok bisa dadi wong kang piguna sukses. Amin. Bisa dadi wong kang berhasil intinya ngaten nggih. Nggih. Oke, lepat nyuwun pangapunten kripik gedang kripik telo kula tak nutukne lakon sawetara. Monggo, nderekaken. Mungkin gembel kamardikan nyuwun izin ngagem Bapak Ibu guru mungkin nggon wanci perang tak pasrahke anakku lanang ben regenerasi. Regenerasi. Sae. Dadi budaya iki anak-anak muda ben padha tepung. Leres. Oke, matur sembah nuwun ya. Nggih, Disambung Pak, yen ana wektu ingkang prayoga tak Nggih, sowan ana ngarsane Raden Mas Brododenta luwih dhisik. Gandanya kang sekar gadung